Mboten. Ora enek wis mulih wonge pamit aku wong. Nyemen lagu napa, Pak? Teteh sing tresno. Oke. Pak Suwarto nanti aja buat deh gitu. Pak Suwarto iki pakmu to? Iya. Oh iya. Wah, gede. Rene neh. Oh, Mbah Petik moro meneh. Oh, wah iki. Lah, iki yo lagu anyaran lho. Apa? Sri Kuning. Sri Kuning. Oh, lagune Sri Kuning. Ya, iki mbok menawa Sri lak kenek loro kuning mbok. Mboten Mbah Petik. Mbah Petik. Sri Kuning. Nah, Sri Kuning mustika Ketuban. Oh ya. Ya, ya Sri Kuning. Okay. Sri Kuning. Yo, diaturke Sri Kuning. Sri Kuning lawan ten Tetes sing tresno lah, sing pundi riyen? Yo, Tetes sing tresno sing karo Sri Kuning. Oh, oke. Okay. Ya, dados. Oke, okay, ngomong gak Mas Lis. Ya, Tetes sing tresno. Dados. Ya, Tetes sing tresno. Tetes sing tresno. Sesarengan iki kudune iki kudune sisi nyambung terus ngei nyawer ngono ya ora ya. Napa? Ora tu saweran ku ya. Nanti dong kalau udah Dedek turun panggung. Iya. Iya. Dedek. Terus no iki ora mendoran? Iya. Sabar to. Bodhe cumi kok. Opo enek wong wedok mlakune kaya ngono iki. Wong sak klenger-klenger iki opo ya enek wong wedok mlakune ngono iki. Kok, kok. Kaya pitik are ngendhog tenan. Yo golek nggon. Tresno iki
Sinten menika? Mbah Sukron Suwondo. Mbah Sukron Suwondo ingkang ya. Wonten Blitar. Blitar. Ya. Kutha cilik Kangka. Kangka Wentar. Iya, bener sekali. Menika Kang ya. Karo sinten menika? Nek kowe kuwi desamu ngendi jenenge? Anu, Balarjo kula. Ngendi? Balarjo. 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 Balarjo kuwi jadi desa ini pun Balarjo dukuhe pun menika Krapyak. Maksudnya kebayanan desa Krapyak. Krapyak. Iya. Oh, metune ngendi nek Krapyak iki kok ngene iki? Nek mriki tesih mriko ngaler, ngetan terus. Ngaler. Ngaler. Wah, desa banget no, cedak Tapen ngono. Tapen, Tapen tak mriki. Wah, Tapen iki. Yen kepinarak mboten? Eh? Yen kepinarak mboten? Ya mene mampir gunamu mbok belahke pitik apa ngono. Alah ampun santai, kowe ngetan terus ngaler to. Hmm. Jenengan sakit ngaler to, nggih? Bisa. Nggak bisa. Ih, tak pikir-pikir iki tak pikir-pikir lu malah nyek aku kok sakit ngaler to sampeyan iku. Lho, ya iso ora iso orane musuhe ning tetep iso ngalor. Wonten mriki wonten cegatan mbok menawi mboten sakit ngaler kan sakit to. Tak pikir sakit liwat ngidel kan ya iso. Tak pikir sing nyandaki ngene sampean iso ngalir to ngono ae. Aku nek kuwi ya urusanmu. Lah iku urusanmu. Heeh. Ah, bocah pinter ya ngono. Sri Huning. Ya Sri Huning. Sri Huning. Sri Huning.